Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Allahumma shalli ala sayyidina wa maulana Muhammad al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq wan nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim. Sallallahu alaihi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Amma ba'du. Hadratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para kiai, para pini sepuh ingkang dahat kinurmatan Forbim Kecamatan Tanawu ingkang hadir ingkang kula hormati. Taminipun panjenenganipun Kapolsek Kecamatan Tanawu bersama Perbin Kamtibmas Desa Bakung ingkang kula hormati, Kepala Desa Bakung serta staf lembaga yang hadir ingkang kula hormati, pengurus Jamiah Nahdlatul Ulama Ranting Bakung ataupun MWJ Tanawu ingkang hadir baik dari jajaran Tanfidiyah ataupun Suriah ingkang kula hormati, segenap Dewan Asatidz wal Ustadzah Madrasah Diniyah ingkang kula hormati, hadirin wal hadirat ingkang dipunmulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Boten kesupen guru kula murabbi ruhina panjenenganipun Kyai Tawil As'adi Al-Hajj. Beliau ketika di Lirboyo satu kamar juga satu ngliwet, bisa nek ngliwet tok niku Kyai kula niku wis ingkon masak kula ngoten. Sagete kan bisa mek kurang ngliwet Pak Mbah Tawil, tapi ngalim terkenal hafalan alfiyahnya niku dobit muktamad. Kancane se apal 100 dheweke niku pun apal kang 100. Mbah Tawil. Kancane se entuk 500 beliau sudah khatam. Rono napa isane mek ngliwet tok niku lho nggih, wayah jangan lalar. Pintere niku. Guru kula wali wonten panjenenganipun Mbah Yai Makrus. Wong hadir dulu ketika di Lirboyo, dia ketua HP Himpunan Pelajar Kabupaten Blitar. Itu Mbah Yai Makrus. Wonten malih rencang kula Mbah Yai Sibro Malisi, nggih. Rencang di Al-Mughis sama Kuson. Alhamdulillah hadir ugi para rawuh ingkang dipunmulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Monggo sepindah monggo panjenengan sedaya kawula dherekaken muji syukur wonten arsanipun Allah Subhanahu wa taala bi qaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Dene menapa dalu menika kula panjenengan kalian Allah tasih diparingi kathah nikmat arupi kesehatan, arupi kesempatan, ugi hidayah. Sehingga kula panjenengan dalu menika saged ngrawuhi undanganipun panitia niat ngaos sareng-sareng dalam rangka memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mugi rawuh panjenengan sedaya sowan kawula beto barokah. Kok boten kompak ngedenmu ketok pegel karo kiai model. Tak dongakne sing ngeden-ngeden niku tambah sehat, tambah barokah. Sing nomor loro muga-muga diparingi manfaat. Allahumma ya robbal alamin. Kaping kalih sholawat salam kita sampun juk dumateng Nabi Abu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi ingkang badhe paring syafaat utawi pitulungan yaumil qiyamah. Dadi menika monggo kita ucapaken sholawat sareng-sareng. Muga-muga kula panjenengan diakoni dadi umate sing bakal entuk syafaat. Sholli wa sallim iman ala Ahmad, sholli wa sallim iman ala Ahmad wal ali wal ashab biman qad wahada wal ali wal ashab biman qad wahada. Dijawab sing bareng sing kompak nggih. Ayo bareng-bareng padha budal alah ora bareng sing bareng. Ayo bareng-bareng padha budal dalam rangka memperingati Maulid, ngajak polo konco uga sanak fam barokai ngaji muga-muga murah barokai ngaji muga-muga ndang munggah sing banter barokai ngaji sing rondo muga ndang sholli wa sallim iman ala Ahmad, sholli wa sallim iman ala Ahmad wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada. Lamun budal ngaji biniat tinggi, ojo amung angger metu sangka perkara panganan, ojo digawe ono alhamdulillah ora ono kok masalah sing kono wis muni ra masalah sing kono kok masalah ra masalah ngoten lho nggih niku teng ngarep kathah niku nggih tapi wau dimanggane mboten niku wau dereng ya wis tak manggane lek ora enak ya mangan kursi kuwi nggih. Sholli wa sallim iman ala Ahmad, sholli wa sallim iman ala Ahmad wal ali wal ashab biman qad wahada wal ali wal ashab biman qad wahada. Sallu ala Nabi Muhammad.
Mugi sholawat kula saha panjenengan najan seketik dadi bukti lek kula saha panjenengan cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sing pada akhirnya mendapatkan syafaat. Para bapak, para ibu ingkang kawula hormati, wau donga sareng-sareng muga-muga barokah, muga-muga manfaat. Lek panjenengan rawuh wonten mriki diniati thalabul ilmi, maka akan mendapatkan barokah, ganjaran werna telu. Kula wau tas ngaos niki pun jam ketiga. Jam pertama di Kankap, di Kankap Kanigoro. Jam kedua niki wau di Ndermo Jayan. Jam ketiga ten mriki. Alhamdulillah. Jadi lek hadire panjenengan ten mriki niati ngaji niku sesuai karo dawuh Kanjeng Nabi, huduruka fi majalisil ilmi khairum min antusolliya alfa rakaatin. Sampean rawuh saking dalem tindak mriki diniati ngaji mongko entuk barokah werna telu. Sing nomor siji, barokah utawa ganjarane ngaji niku sampean entuk ganjaran sing luwih apik tinimbang salat sunat 1000 rakaat. Jenengan angen-angen, salat sunat 1000 rakaat niku lek dilakoni terus niku kira-kira pirang jam? Sampean kalkulasi, sampean lek salat maghrib utawa salat isya sing 4 rakaat niku pirang menit? Wong bakung lek salat sunat 2 rakaat kira-kira pirang menit? Sing ora jawab ketok ora tau salat sunat niki meneng mawon. Pun pomone sampean salat sunat niku sak rakaat sak menit. Lek 1000 rakaat berarti 1000 menit. 1000 menit niku leleke sak apa sedina sewengi 24 jam nggih. 24 jam. Niku leleke dikalkulasi 1000 rakaat niku padha karo salat sunat 3 dina 3 bengi belas kak leren. Nate napa dereng kira-kira? Bapak-bapak nate dereng? Dereng. Lek pengen entuk ganjaran ngoten niku teko ning majelis taklim. Ngajine mboten suwi, sak jam sak dongane niki mengke. Niku lho sampean lingguh sak jam bandingane padha karo salat sunat 3 dina 3 bengi. Niku ganjaran sing nomor siji. Sing nomor loro khairum min iyadati alfi maridin. Tekone sampeyan nek nggone majelis taklim entuk barokah, entuk ganjaran sing luwih apik tinimbang ngendangi wong lara 1000. Sampai golek wong loro 1000 bareng yo angel. Wis pomomok kalkulasi sampai ngendangi wong loro siji nggawa gula 3 kilo. Lelek wong 1000 berarti 3 kilo ping 1000 3000 kilo. 3000 kilo niku padha karo 3 ton. Kira-kira sampean niku lho teko ning kene lungguh diluk sak jam entuk ganjaran ngendangi kaya ganjarane wong ngendangi wong loro 1000. Sampai lo sedekah 3000 kilo gula paling yo dereng nate. Nate napa dereng? Sampean kene nek pengajian ngene sowan guru Mbah Yai Tawil yo ora nggo gula kok sampean. Apa meneh sing 3000 kilo. Lah wis engko dilungguh ning kene, nggih. Lungguh diluk sak jam niati ngaji, ngoten nggih. Sing nomor 3 barokah ngaji niku entuk ganjaran sing luwih apik tinimbang takziah wong mati 1000. Niki sing diarani barokah utawa keutamaane thalabul ilmi. Lah tekone panjenengan teng mriki Kanjeng Nabi mboten ngoyiti kudu paham mboten. Sing penting teko niate ngaji. Jadi sampean teko kene cethuk kancane ra sida ngaji, omong yo panggah entuk ganjaran. Ora omong tapi panggah nduleki HP, yo panggah entuk gan. Ora omong ora nduleki HP, ngrokok. Panggah entuk gan. Ora mangan, ora nduleki HP, ora ngrokok tapi mangan. Yo panggah entuk gan.
kuwi sing diarani barokah tholabul ilmi. Sinten kabeh niki entuk kula jenengan sing ngrungokne ya jawaben to ben gak ngantuk. Sing ngrungokne pengajian ya entuk kan. Sing ora ngrungokne ya entuk. Ora omong, ora ngrokok, ora mangan, ora dolanan HP, golek nggen sing rada peteng lendet-lendet bablas turu, ya panggah entuk kan. Ya, kuwi sing diarani barokah. Alhamdulillah. Pun dilu ngajine. Lah, kuwi sing nomor 1 barokah, sing nomor 2 wau kula terangne muga-muga entuk manfaat. Lah sing entuk manfaat sinten? Sing ngrungokne berdirungokne sesuk diamalne kuwi sing entuk manfaat. Teko tok entuk barokah. Kabeh niki entuk barokah ngaji sing werna 3 niku wau. Lah sing entuk manfaat sing ngrungokne terus ngamalne. Kula saha panjenengan muga-muga ya entuk barokah, entuk manfaat. Allahumma jawaban Allahumma ya Rabbal alamin. Para bapak, para ibu ingkang kula hormati, mengeti kelahiranipun Kanjeng Nabi utawi memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku cara Malik Al-Mudaffar Al-Irbil saka Irak niku enek syarat rukune. Padha karo sampean salat niku enek syarate. Syarate napa? Kudu nutup aurat, kudu suci saka hadas, kudu madhep kiblat, kudu manjing waktu. Niku syarate salat. Rukune kudu takbir, maca Fatihah, tahiyat akhir sak pinunggalane. Niku rukun. Maulid Nabi ya kudu enek syarat rukune. Sing nomor 1 napa? Dalam rangka memperingati Maulid Nabi kok carane ijtimaiyah kumpul bareng niki. Syarat sing nomor 1 kudu ana wacan Qur'ane. Mbuh qira, mbuh tahlil niku kudu ana. Sing nomor 2 kudu ana wacan sholawat, kudu maca sholawat. Sing nomor 3 ana tausiyah utawa mau'idatul hasanah. Sing mau'idatul hasanah niku menerangkan tentang hal ihwal aqwal af'al Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini sing nomor 3. Lah syarat sing nomor 4 lek Maulud Nabi secara ijtimaiyah, syarat sing nomor 4 kudu ana panganane. Kudu enek niku. Jadi lek mek kur wedang tok ora enek panganane niku durung sempurna. Dan lagi sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Pun wis syarat rukune memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saiki tujuan memperingati Maulid Nabi sing pertama mensyiarkan agama Islam dan menunjukkan rasa mahabbah, terusan meningkatkan rasa cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sing nomor 2 mengharap syafaat. Lah ceritani pertama kali sing memperingati Maulid Nabi sinten? Kanjeng Nabi dewi, tapi secara ifrat utawa dhewean. Kanjeng Nabi ditanya oleh sahabat, "Kanjeng Nabi niki dinten napa? Senin. Jenengan kok poso Senin napa Kanjeng Nabi?" "Hadza yaumu wulidtu wa yauma bu'istu." Dina Senin niku dina aku dilairne. Dina Senin niku dina aku diutus pertama. Mulakno aku hormat karo kelahiranku, aku poso. Jadi Maulid Nabi niku memperingati kelahirannya Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi sendiri melaksanakan cuma bentuk maulidnya Kanjeng Nabi dengan melaksanakan puasa sunnah. Lelek Maulid Nabi secara ijtimaiyah kumpul bareng terus ngenekne napa sedekah, nenekne wacan Quran, nenekne wacan sholawat niku sing pertama kali mengadakan adalah Raja
Irbil dari Irak, nggih. Namanya Raja Malik Mudofar Al-Kaukaburi. Dasarnya apa? Waktu niku sudah terjadi perang salib 1-2. Wong Islam niku kathah tapi kalahan. Pak, perang salib kalah. Padahal pasukannya kuat. Perang kedua kalah neh. Ping telu kalah. Lah niku bakno diselidiki. Dawe Kanjeng Nabi sok wong Islam niku jumlahe akeh tapi jumlah itu cuma kuantitas, jumlahnya banyak tapi kualitasnya tidak. Mek kur kaya umpruk kena banyu ngetan melu ngetan, ngulon melu ngulon. Akhirnya Malik Mudofar mempelajari iki piye amrih umat Islam itu kembali kepada zamannya Rasulullah SAW. Lah waktu itu belum ada kitab-kitab sing menerangkan tentang Kanjeng Nabi. Enake mek kur hadis lek sirah dereng wonten. Akhirnya Malik Mudofar damel sayembara sapa wonge iso ngarang kitab sing kitab niku menyanjung Rasulullah terus iso membangkitkan semangat rohnya wong Islam untuk cinta kepada Rasulullah, maka kitab itu akan dibeli. Berapa? 1000 dinar. 1000 dinar niku lek pomo dhuwit sakniki 1 dinar niku padha karo 1 gram emas murni. Hari ini antam harganya 2.300 nggih. 2.300 rupiah per 1 gram. Jadi leleke 1000 gram berarti sekitar 2 miliar. Hadiahnya itu. Akhirnya ada salah satu ulama namanya Ibnu Dihyah dari Maroko. Niku sowan nenggone Malik Mudofar terus ngarang kitab jenengane At-Tatwir ala Maulidin Nabiyyi di Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa Sirajin Nadhiru wal Basyirul Munir. Niku kitabe. Tatwir Maulidin Nabiyyi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa Sirajil Munir. Kitab niku mungkin jenengan saged Google nggih. Kitab niku nerangne tentang napa sejarahnya Rasulullah, tentang sifatnya Rasulullah, tentang dawuhnya Rasulullah, pendamelane Rasulullah, tentang keadaan para sahabat sehingga tiang-tiang niku malih cinta rindu Rasulullah. Lah mbok wis dadi dikoreksi bener dituku diwai hadiah 1000 dinar. Kitab diperbanyak, setiap masjid didumi sak Irak dan sak Damaskus Syria Dimsik niku didumi masjid musola didumi kon membaca itu dan membaca sholawat. Akhirnya wong-wong niku nyelot kelingan Rasulullah terus cinta kepada Rasulullah. Mulai tanggal 1 Maulud sampai tanggal 12 kitab itu dibaca terus. Pas tanggal 12 Maulud Malik Mudofar niku mbeleh 10.000 kambing tinggi mulutan, mbeleh 100 ekor sapi, 100 ekor kerbau dan ratusan ribu ayam dibeleh. Tapi bahasanya teman-temanku burung nopo ngoten nggih. Niku dibeleh tinggi menghormati kelahiran Kanjeng Nabi. Nek Irak, nek Suriah kabeh memperingati secara ijtimaiyah. Setelah itu wong Islam niku semangatnya kembali meningkat. Perang salib berikutnya dimenangkan oleh orang Islam. Nah setelah itu baru ada kitab-kitab berikutnya termasuk karanganipun Syekh Ja'far Al-Barzanji, kitabnya namanya Maulid Dibaiyah. Enekne Maulid Al-Barzanji. Niku karangan itu setelah kitab At-Tatwir. Dan itu dasarnya kita memperingati Maulid Nabi Muhammad SAW secara ijtimaiyah utawa bareng-bareng. Berarti ada dasarnya. Mulane panjenengan lek maulud timbang enekne mauludan dhewe bareng-bareng ngeten iki terus ngundang mubalik konggarung murah. Ngoten nggih. Tenan iki, nggih kula niku mriki namung nderek dawuh Mbah Yai Towil krana guru kula. Pun. Jadi niku sejarahe. Tujuane wau napa? Sejene syiar sok awake dhewe ben entuk syafaat. Syafaat niku napa? Pitulungan.
tak terane malih, ngerti syafaat napa dereng? Pitulungan. Ketika panjenengan itu pengen masuk surga, ngandalne amal ibadahmu nggak bisa, maka harapannya cuma syafaat utawa pertolongane Kanjeng Nabi. Nek donya ya untuk pertolongan, ning akhirat ya untuk. Wau kula critakaken. Sien enten sahabate Kanjeng Nabi sing entuk syafaat utawa pertolongane Kanjeng Nabi nek donya. Sahabat Kanjeng Nabi niku jenengane Julaibib. Julaibib niku wonge Joko tapi tuwek, umure 37 tahun. Jawaban Joko tapi sing kompak, Joko tapi najan tuwek tapi Joko tapi tuwek tapi najan Joko tapi wis tuwek tapi Joko. Wonge Joko nggih. Julaibib niku Joko, tuwek, elek, pendek, pesek, bokek. Dan apa-apane pokoke. Lah niku terus karo tapi manut karo Kanjeng Nabi. Ditakoni karo Kanjeng Nabi, "Julaibib, sampean napa ora pengen nikah?" Jawabe Julaibib pripun? "Sing purun kalih kula sinten Jeng Nabi? Aku ora takon sapa sing gelem. Pengen apa ora?" "Nggih pengen Jeng Nabi, kula niku lek Joko nggih pun dangu masuk nang damel tipis tok niki." Jawabe pripun Kanjeng Nabi? "Ya wis lek pengen tak bantu." Ngono. Akhirnya Kanjeng Nabi niku nulis surat ditujuk nih nenggone kancane Kanjeng Nabi nih sahabatene sing omahe Madinah. Karena Kanjeng Nabi gadah sahabat malih sing omahe Madinah jenengane Sa'id. Sa'id niku wong sing paling sugih sak Madinah, duwe anak switok wedok paling wireng tapi manis, paling wayu sak Madinah. Akhirnya Kanjeng Nabi nulis surat, "Hadza min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ila ashabina fi Madinatil Munawwarah as-Sa'idi al-Karim." Surat ini dari Rasulullah saya tujukan kepada sahabat saya yang ada di Madinah, namanya Sa'id. Wonge sing mulya karena paling sugih sak Madinah. Wis kayak surat dadi dilempit, dibungkus, terus Julaibib sahabat Kanjeng Nabi sing napa wau? Jawaban tu bareng tu pen pe bo niku kon keterne. Surat digawa sowan nggone Pak Said. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Enten napa Kang Julaibib?" "Niki kula didhawuhi Kanjeng Nabi kapurih nyaosaken nawala dhateng panjenengan jeung Pak Said." "Oh nggih, matur suwun. Mekaten dalem kepareng nyuwun pamit." "Oh iya Said, hati-hati." "Iya Julaibib, hati-hati," jawab Said. Basa Julaibib lunga, surate dibuka karo Pak Said. Isine surat ternyata Kanjeng Nabi nglamar putrane Sa'id sing jenengane Fatimah sing paling ayu. Ngerti Fatimah niku wau kae dilamar sing nglamar Kanjeng Nabi, Sa'id langsung muni, "Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillahi ala kulli hal." Anakku dilamar Rasulullah. Seneng sampai senenge tasyakuran. Tasyakurane ora mek kur ngucap alhamdulillah. Cetuk kanca nukokne rokok, syukuran. Cetuk kancane jak nek warung, syukuran. Lek basa 2 wulan ora nek kabar kelanjutan, biasane lek cara Blitar bareng lamar terus ana sisetan. Lah kok gak ana sesetan? Kanjeng Nabi tenanan apa ora iki? Akhirnya Pak Said niku sowan ning gone Kanjeng Nabi. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Enten napa Said?" "Pareng matur Kanjeng Nabi, 2 bulan yang lalu panjenengan nglamar yoga kula lewat Julaibib suratnya. Kula pun suwun kula alhamdulillah lamaran kula tampi. Kok mboten wonten tindak lanjute terus niki pripun Kanjeng Nabi?" "Masya Allah, Said aku kok kelalen. Sik tak takon karo manteni to calon manteni."
Loh, lah calon mantene sinten wong sing lamar jenengan? Iya sing lamar aku, tapi bukan untuk diri saya, untuk sahabat saya yang bernama Julaibib. Ngerti bakno sing lamar jeng Nabi tinggi Julaibib? Said pripun? Jeng Nabi alhamdulillah kula ralat sakniki kula ganti innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Sebab wong sugih anake ayu dilamar Kanjeng Nabi tapi diwehne Said diwehne Julaibib si wonge tuwek pesek bukek. Riyen Jeng Nabi kula tak wangsul tak takon anak kula sebab sing badhe bebrayan anak kula niki cara wong tapan wong bakung nggih sing wedok-wedok niku dilamar wong ibadahe apik tapi wonge tuwek elek pendek pesek bokek kira-kira purun napa mboten wong wedok-wedok niku? Ayo jawaban sing kompak. Wonge ahli ibadah manut karo Kanjeng Nabi tapi tuwek elek pendek pesek ya apa wong gone klepon kono niku wonge wis pendek ngrongos kagasem. Kira-kira purun apa mboten jenengan? Purun apa mboten? Sing jelas purun apa mboten? Mboten. Sing mok goleki sing pripun? Ganteng, terus sugih, terus pinter. Lah sing ganteng, sing sugih, sing pinter gah karo dirimu, wong dirimu ya ora patek ayu. Kok pede men golekamu aneh-aneh. Niku akhirnya Pak Said wangsul marani anake ditakoni Fatimah. Nak Fatimah, kedrawasan nak, cara basa klepon cilaka mencit. Napa Bapak? Kanjeng Nabi nglamar sampean niku bakno ora Kanjeng Nabi sing arepe nikah, tapi koncone jenengane Julaibib sing wonge ngono kae aku nyawange buruhne. Lagi pomo sampean piye, Nak? Alhamdulillah Fatimah niku ora kaya wong bakung. Najan wonge niku tuwek elek pendek esek bokek tapi ahli ibadah, Fatimah langsung ngadeg nang ngarepe bapake mengatakan, "Ya Abi, inna makana qaulal mu'minina idza du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma bainahum ayyaqulu sami'na wa ata'na." Itu sampai dicatat di dalam surat Al-Qur'an juz 18 surat An-Nur. Bapak, sifatnya wong mukminah yang sejati apabila ada datang perintah satu dari Allah Subhanahu wa taala, yang kedua dari Rasulullah SAW, tidak ada jawaban kecuali sendika dawuh utawa sami'na wa ata'na. Akhirnya Julaibib karo Kanjeng Nabi dirabekne karo Fatimah, sing wedok dhuwur sing lanang, sing kompak tak jawab, sing wedok dhuwur sing lanang, sing wedok ayu sing lanang, sing wedok mancung sing lanang, sing wedok enom sing lanang, sing wedok sugih sing lanang, bokek dadi krana sing nulungi Kanjeng kuwi sing diarani syafa. Kira-kira pomo Julaibib niku wong nglamar dhewe tampa napa mboten? Tampa napa mboten? Kok nglamar Fatimah, nglamar wong bakung lho ora nek sing gelem wae. Nggih napa mboten? Lek pengin nggih, sampean kok pengin nggih duwe kanca kok elek rabi angel nggih. Kok lek nglamar wong bakung, aja nglamar dhewe, nyuwun tulung buka polsek. Wah. Ngono. Engko dianggap dulure tampa utawa niku sing kon disuwuni tulung Mbah Yai Tawil tampa mengke basa roh wonge sallallahu Nabi Muhammad iku sing diarani syafa. Sing banter syafa. Lah syafaat itu diparingne sapa karo Kanjeng Nabi? Kanjeng Nabi dawuh aulan nasi bi yaumal qiyamati aktsaruhum alayya sholatan. Syafaat utawi pitulungane Kanjeng Nabi diparingne dateng umate sing umate niku siji akeh anggone maca sholawat. Aulan nasi utawi utawane menungso bi
kelawan ingsun enek sing maknane aulan nasibi utawi cedhek-cedheke menungso bi kelawan ingsun sok nek dina kiamat nggih yaumul qiyamati ing dalem dina kiamat iku aksaruhum oke-oke menungso alaya ing atase ingsun apane salatan macane salat. Lek dimurati semakin banyak kula panjenengan membaca sholawat semakin besar peluang mendapatkan syafaat. Shallallahu ala Nabi Muhammad. Shallallahu ala Nabi Muhammad. Shallallahu ala Nabi Muhammad. Mengke lek tangan kula ngeten jenengan muni ngono nggih. Jajal. Ora kompak sing bareng. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkillahi. Sareng selawat. Allahumma Sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkillahi. Jaman biyen ono jaman buntutan esuk-esuk lah kok ora bareng neh to melek sik. Jaman biyen ono jaman buntutan esuk-esuk luru ramalan gambar kucing dikira gambar macan bengi puter metu wong edan. Allahumma Sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi sholatan taimatan bidawami mulkillahi. Kurang puas luru ramalan wong ora waras dadi takonan kang ditakoni podong guyu jegagaan jebul kang takon wis ketularan edan. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi sholatan taimatan bidawami mulkillahi. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Niku tiyang sing akeh anggone maca sholawat insyaallah peluang mendapatkan syafaat semakin besar. Mulane bar mauludan kudu enek labete. Bar mauludan kudu ada peningkatan seneng sregep terus napa seneng sregep sering maca sholawat. Mulai kok isu ibu-ibu niku mulai isu isah-isah disandi maca sing banter isah-isah maca umbah-umbah maca olah-olah maca ngedusi bocah maca ngeterne sekolah maca nglabrak maca. Semakin banyak membaca sholawat semakin besar peluang mendapatkan syafaat. Sing nomor loro wong sing arep entuk syafaat Kanjeng Nabi wong sing manut tindak lampahi Kanjeng Nabi baik fi'liyah qauliyah ataupun takririyah. Manut ing dalem napa? Baik ibadah muamalah utawa ibadah spiritual, ibadah hubungannya karo Gusti Allah, ibadah hubungannya karo menungso.
ibadah spiritual utawa ibadah sosial. Wis gampangane dalam hidup sehari-hari nyontoh Kanjeng Nabi secara kafah, insya Allah bener. Ibadah sing hubungannya Gusti Allah, salate, posone nyontoh Kanjeng. Halo, nyontoh Kanjeng Nabi. Kula so panjenengan niku salate secara kuantitas pun ada nih, secara kuantitas kula karo panjenengan niku salate karo Kanjeng Nabi pun padha. Kanjeng Nabi lek salat maghrib pinten rakaat? 3 jenengan padha. Kanjeng Nabi lek salat ngisa niku pinten rakaat? 4 jenengan padha. Lek wong bakung sing sruwegep niku salate ngisa enggak 6 rakaat ngoten. Mboten berarti ya panggah padha karo Kanjeng Nabi. Kuantitas jumlahnya awake dhewe niku padha karo Kanjeng Nabi ibadah spiritualnya. Cuma kualitas atau bobotnya yang berbeda. Kanjeng Nabi niku lek salat khusyuk sampai khusyuke donya niku mboten kelingan sama sekali. Bedane kula karo panjenengan leleke salat sampai khusyuke rek sing ilang niku iso temu. Nggih napa mboten? Apa menah ibu-ibu niku nggih. Ibu-ibu nek pawon ngirisi brambang bar lali lek ndekekne lading nang digoleki bebek ora temu, bojo seneni, anak seneni, enek wong limo, tunggale sing nggawa lading kabeh dituduh. Padahal lali basa salat. Alah nek dhuwur kulkas. Berarti salatnya jumlah rakaat padha tapi kualitasnya berbeda. Lelek sampan pengen entuk syafaat Kanjeng Nabi, ayo bar mauludan kualitas ibadah spiritualnya kepada Allah dibenahi, nyelot ditingkatkan. Ibadah sosialnya juga harus berimbang. Dan di ibadah sosial ibadah sing hubungane karo Gusti Allah, sosial niku ibadah sing hubungane karo menungso. Saniki kula tak tanglet sampeyan salate wapi, pomo enek wong salate sruwegep, jamaahe sruwegep, poso sruwegep, ngaji sruwegep, sholawatan yo sruwegep, apik kok elek niku. Sing kompak apik kok elek. Pisan kas apik kok elek. Apik dalam segi spiritual. Sholat sregep, poso sregep, jamaah sregep, jumatan sregep, manakipan, sholawatan sregep. Tapi lek utang gak gelem nyaur. Apik kok elek. Apik kok elek. Ibadah spiritualnya bagus tapi sosialnya jelek. Karo tanggane beneh. Karo tanggane karo koncone basa loman, masak rada amis tangga diteri tapi ora tau gelem yasinan, ora gelem jumatan, ora gelem poso. Apik kok elek. Sapa muni apik mau? Ngadeg kok tak foto. Jadi niku elek dalam segi spiritual, sosialnya apik. Maka kalau bermulutan awake dhewe kudu imbang, ibadah karo Gusti Allah apik, ibadah karo menungso ya kudu apik, nyonto Kanjeng sallu ala Nabi Muhammad. Dalam kitab Al-Barzanji, dalam kitab Maulid Dibaiyah karangan Syekh Ja'far Al-Barzanji, sifat Kanjeng Nabi dalam ibadah sosial. In udiya ya'fu wa la yu'aqib wa in khusima yasmut wa la yuja. Oh Allah yujawib. In udiya ya'fu. Kanjeng Nabi lek dilarani ya'fu, memberikan maaf. Wa la yu'aqib, ora males, ora natrapi sapa Kanjeng Nabi. Wa in khusima lamun den padoni utawa tidak debatan, Kanjeng Nabi yasmut, meneng, wala yujawib, orang jawab sapa Kanjeng Nabi. Niku sifatnya Kanjeng Nabi dalam hidup bermasyarakat. Molakno jangan mudah terprovokasi. Lek enek uni-uni apa-apa ditabayun, apa meneh mekur kowe yang sifatnya belum tentu kebenarannya. Karena itu bisa merugikan.
malam minggu buka bolsek, saya ceramah di Meronjo Talun. Jam 12 itu saya pulang lewat kantor dewan. Belum ada apa-apa. Besok paginya sebelum subuh saya ngaji di Darussalam, masjid utaranya Kankap, kuliah subuh dan maulid Nabi. Lah kok di depan dewan itu loh wis enek bong-bongan. Ternyata apa? Iku demo judule. Demo niku menyampaikan aspirasi yo awan. Lelek bengi kok demo enek TV digowo. Tremos lho digowo, Bu. Sampai sanyo niku digowo. Korden niku digowo. Dibong sing dibong niku korden. Tadi saya ngaji di Kankap, bertemu sama bupati dan camat-camat ya. Sama camat-camat dan Kesra, juga ada mantan camat Serengan Pak Beni yang sekarang jadi Kapak itu. Kerugian karena ditimbulkan berita itu berita hoak, terusan kita terprovokasi niku. Kalau untuk membangun gedung baru niku dibenahi nonton nggih, niku entek 10 miliar. Itu sudah dikalkulasi. Nah, makanya bermulutan nyontoh Kanjeng Nabi in udiya yaku wala yu'aqim wa in khusima yasmut wala yujawib. Lek dilarani di ngapura ora males, leleke dipadoni mendel mawon. Kanjeng Nabi nanti badhe salat teng Mekah lewat prapatan. Nek prapatan dicegat wong kafir, karo wong kafir lek Kanjeng Nabi liwat didoni. Jadi Kanjeng Nabi liwat, wong liwat cuh. Wong liwat cuh. Kanjeng Nabi males napa mboten? Mboten, bablas teng masjid diresiki bar wudu terus salat, wangsul teng prapatan niku didoni neh. Istiqomah lek ngidoni niku. Gek pirang-pirang bulan istiqomah. Sampai suatu saat bosopun pirang-pirang bulan Kanjeng Nabi niku mboten males. Payah liwat prapatan niku Kanjeng Nabi mboten didoni. Akhirnya karo Kanjeng Nabi dinteni, mbok menawa entuk. Jawaban, mbok menawa entuk. Biasane neng prapatan kono didoni kok ora didoni, sing idoni kok ora enek. Akhirnya karo Kanjeng Nabi dinteni, mbok menawa entuk itu. Ora didoni salat wangsul. Nek prapatan dinteni neh ora entuk itu. Akhirnya Kanjeng Nabi gang 3 dina tangklet, nyuwun sewu Pak, sing biasa sedekah ngriya kula ge istiqomah niki wau lho pinten dinten niki kok mboten sedekah, tiyange teng pundi? Jawabe, oh tiyange sakit Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi bilang, Masya Allah, sakit. Kaget Kanjeng Nabi, jolayak 3 dina gak ngidoni blas. Loro. Dan niki pomon jenengan sing tukang nglarani sampeyan, tukang ngrasani sampeyan, niku sampeyan dikabari, "Yu painah kalau tanggamu sing karo sampeyan suweret, sing karo sampeyan gowething tukang ngrasani, saiki wonge lara kalau ora iso tangi." Sampeyan muni piye? Aku takon sing wedok-wedok sing lanang rasah jawab. Pripun, Bu? Munine piye? Syukur lek pamane sing lanang-lanang kuwi. Cah klambi coklat muni bongkong. Kanjeng Nabi mboten. Masya Allah, lek sakit pun pinten dinten 3 dinten, pantesan 3 dina niki gak ngidoni kula. Daleme pundi? Oh niki ngetan terus ngalor. Nggih, kula paranane Kanjeng Nabi njupuk kurma sing paling apik. Kurma niku digawa nang mriku terus nggih hadiah. Ditakoni, "Assalamualaikum." Enggak jawab salam, mendel mawon sebab wong tasik kafir. Tangleti, "Pak, jenengan kok dangu mboten sedekah teng kula." Napa sedekahe? Napa sedekahe? Pindah malih, napa sedekahe? Jenengan kok dangu mboten sedekah kula sakit Muhammad. Ya wis tak dongak-dongakne muga-muga ndang sehat, lek sehat terus. Jawaban lek sehat terus tobat. Kok ngidoni neh. Ora nek peningkatan lho iki. Akhire karo Kanjeng Nabi ditungane Allahumma shfi li akhi. Allahumma shfi li akhi.
Ya Allah panjenengan warasaken marang sedulur kula niki, ya Allah akhirnya wong niku wau sehat, basa sehat, tobat terus manut Kanjeng Nabi. Karena akhlakul karimahnya Kanjeng Nabi dilarani orang malas, orang itu mengikuti kepada Kanjeng Nabi. Hati-hati sakniki ku banyak nek HP niku FYP nggih diviralkan barang sing boten jelas, akhirnya orang mengikuti. Bos ojo mengikutono Kanjeng Nabi. Pun sepindah malih. Kanjeng Nabi bersikap sae dengan orang yang agamanya berbeda. Ini kalau Mbah Yai Towil di dalam Kementerian Agama sudah diajarkan namanya moderasi beragama. Tetap menghormati orang atas nama kemanusiaan, bukan karena agamanya. Nyun sewu Pak, panjenengan pomo nenek tabrakan nek tengah dalan arep nulungi nek takoni agamane dhisik napa mboten? Nek tabrakan gelubuk, agamamu apa? Islam apa uduk? Senes ora sida. Ngoten napa mboten? Mboten. Jadi sampean memandang itu adalah dalam segi kemanusiaan. Rasulullah itu mencontohkan. Rasulullah nalika teng Madinah di akhir hayatnya niku ngopeni wong wedok agamane Nasrani apa saiki Katolik. Wong wedok niku tuwek mripate wuta. Ora duwe dulur, ora sanak, ora kadang, agamane beda, penggaweane mek kur njaluk-njaluk nek nggone pasar. Karo Kanjeng Nabi pendak isu digawakne sekul, digawakne sayur, digawakne lawuh, didai nampan nek cara Mekah. Cara Medina, cara kene diadai piring, isuk didulang karo Kanjeng Nabi, sore ya dibarani didulang. Lah wong wedok niki pendak bar didulang ora tau muni matur suwun, malah ngelek-ngelek Kanjeng Nabi. Dadi piringe sik dicekel, didulang. Coang kemeje enek segone muni, "Mas, engko lek mulih kok kene aja ketemu karo Muhammad. Muhammad tukang ngapusi, cilikane tukang angon wedhus, mbosok gedhi ngaku-ngaku dadi nabi. Kuwi wong ken." Terusna wong ken, "Aku ora roh mripatku pamroh wong ning arep tak glito sirahe." Kanjeng Nabi dingonokne mendel mawon. Sampai pirang dino, mataun-taun. Lah mau sampean dulang dudu sanak dudu kadang dudu tangga, lha mau dulang segone cek separo kok muni-muni ngelek-ngelek sampean. Kira-kira sego sing nek piring sik separo niku mau terus ning dulang apa mau itu blakne jarene. Sujune dudu kowe. Niku karo Kanjeng Nabi bangga ditulang sampai Kanjeng Nabi niku sakit terus matur ning Abu Bakar. Abu Bakar, sok lah aku wis gak ono lakonku terusno ya Abu Bakar. Aku diopen ning pasar wong wedok buta sepuh akhlake apik wong ejik ayu. Wah Abu Bakar semangat lek diomongin wong ayu. Semangat. Akhirnya Abu Bakar Kanjeng Nabi seto enjing niku nggawa sak maem, jangan lawuh sambel dai piring goleki tiyang niku. Teng pasar niku digoleki didudahi jarene wong ayu, jarene wong akhlake apik kok enek-enek wong kae terus dia nggih niku sing biasa didulang karo Muhammad. Wong wedok niku didulang. Nalika didulang ya munine padha. Ngarepe Abu Bakar muni, "Mas lek teko kene mulih aja ketemu karo Muhammad tukang ngapusi cilikane tukang ngon wedhus basa gedhi aku dadi nabi. Wong kentir aku ora ora pamaruh geli to sirahe." Lah ketika sing dioneni Abu Bakar Siddiq, wong niku mboten trima nabinya dihina, junjungannya direndahkan. Abu Bakar Siddiq niku mboten trima. Akhirnya lek ndulang segone biasane pulukane cilik wedi. Biasane lek ndulang halus ngoten enek-enek. Iki bejo apa wong tapan ngoten niku kok dielek-elek ngono. Paling ya meneng ae sing didulangne paling sambele tok. Iku didulangne karo rada dijejelne. Ngono lho ya krasa wong tuwa niku. Lho, iki kok rasane beda karo diingi sing dulang. Bedane pripun, Mbah? Sing diingi niku lek ndulang penuh dengan kelembutan dan kasih sayang. Tur tangane halus. Iki lek ndulang wis kasar, tangane ngapal-ngapal. Mesti wong bakung iki. Sing ngapal-ngapal ora wong kene wong ndi? Jawab Abu Bakar, "Nggih, Mbah, aku dudu sing diingi."
Sing diingi sopo? Sampean sopo? Aku Abu Bakar. Lah sing diingi Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib bin Hashim bin Abdul Manaf bin Qusay bin Kilab bin Murrah bin Ka'ab bin Lu'ay bin Fihir bin Malik bin Kinanah bin Huzaimah bin Mudrikah bin Ilyas. Terus ning sampe ngono kuwi. Terusan sing wedok niku domblong. Ya wis aku gawanen rono. Wong mati. Omonge wong wis itu, aku gawanen ning kuburane wong wedok dituntun karo Abu Bakar nek makame Rasulullah, dia mengucapkan kalimat syahadat karena akhlakul karimahnya Rasulullah diseneni, dilokne, dipadoni orang jawab. Permulutan ngoten nggih. Sing terakhir iku sikapnya Kanjeng Nabi dalam segi ibadah sosial dengan masyarakat. Kanjeng Nabi karo garwane, sifatnya Kanjeng Nabi dengan keluarga niku juga baik, contonen utamanya bapak-bapak. Pak, Kanjeng Nabi lek nimbali garwane mesti dengan sebutan kasih sayang. Jenengan pangkat Mbah Yai Tawil dalam kitab hadis mesti lek nyeluk Aisyah niku ya Humairah. Maknane wahai istriku yang pipinya kemerah-merahan. Ya paling tidak Pak, jenengan lek nyeluk garwane dengan sebutan yang. Ngoten nggih? Dadi bar mulutan niki wangsul, engko lek ana omah cethuk ibuke lek nyeluk yang. Ngono nggih? Nate napa mboten Bu jenengan diceluk garwane yang ngoten niku? Nate napa mboten? Lah bapake lek nyeluk sampean piye? Sapa? Bebek kuwi paling ya. Ya paling ndak lek nyeluk ya ora uyang ya nyeluke buke. Ngoten. Terus sing wedok niku Aisyah lek nyeluk Kanjeng Nabi ya Sayyidi. Sebutan kehormatan ya paling ndak mase. Aja nyeluk bojone dul, kon didul. Enten mboten mriki? Enten apa mboten? Nyeluk bojone jangkar. Karo wong liya basa mlipis, karo bojone jangkar ora basa enek ora. Enten apa mboten? Griya kula sing enten klepon garum mriku Mbah Yai Tawil, wong wedok lungguh nek teras pinggir dalan, enek wong lanang numpak sepeda motor kalem nek ngarep dalan ngeten iki ditakoni karo wong wedok lek nakoni niku lho kaya basa badhe tindak pundi Pak. Sing lanang lek jawab ya halus, alah badhe tindak wanti tumbas rokok Mbak Yu. Kang diluk mulih takonine, lah kok pun masuk nggih Mbak Yu pun nangsal niki lho tumbas gudang garam. Kang diluk ditakoni bojone, sapa Bu? Gancenge ya sapa lho. Karo wong liya basa, karo bojone enggak basa. Wong klepon. Sing banter wong klep garum. Tapi basa tak takoni bakno asline tapan. Rabi entuk garum. Karo wong liya basa, karo bojone enggak basa. Wong pundi? Wong pundi? Asline sing banter niki klepon. Wong klepon tapi asline tapan. Baleni asline pundi wong pundi? Wong klepon asline sing banter ngadeg kondang. Nyontoh Kanjeng Nabi tur Kanjeng Nabi niku karo garwane karo keluargane lek Kanjeng Nabi niku lunga wangsul nggawa hadiah untuk istri dan anak-anaknya. Nate napa mboten Bu? Nate napa mboten? Pret, kalau tak takoni ora, endi sing muni, sing ora ndi? Teko ora? Oh, jarine klambine batik. Oh, ora tambah hadiah. Kanjeng Nabi niku nate ngaos dalu. Badhe wangsul enek pertanyaan, Oh, kula mboten Pak Lurah, mboten lho Pak Lurah nggih. Batik sing nika kudu sing arep iki. Jarine kasing kalau. Oh, buka polsek iki ngelek-ngelekne mboten nggih. Mboten lek Pak Lurah beto nggih Pak Lurah nggih. Kanjeng Nabi niku ngaos dalu wayahe jam 10 niku wangsul niki jam 10 nggih dereng wangsul. Akhirnya Kanjeng Nabi niku jawab pertanyaan terus wangsul, basa wangsul telat
telat niku badhe pados hadiah, toko sampun tutup. Akhirnya Kanjeng Nabi kondur ning gone Aisyah. Aisyah rumangsa malam itu Kanjeng Nabi enggak kondur di daleme Aisyah. Krana biasane jam 10 pun wangsul, jam 10 kok turu. Akhirnya Aisyah sare, lawang dikunci. Kanjeng Nabi kondur, toko pun tutup, mubengi omah. Daleme Kanjeng Nabi karo Kanjeng Nabi ditawafi dihubungi, mbok menawa nemu sesuatu tinggi hadiah garwane. Basa mubeng Kanjeng Nabi nemu watu. Akhirnya watu niku karo Kanjeng Nabi dipundhut diresiki buntel serban. Bareng ngono dodok-dodok Aisyah pun sare rayam-rayam, dodok-dodok. Assalamualaikum, mboten jawab, krana pun sare. Banter dodok-dodok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bengi-bengi dodok-dodok sapa? Diketak bojone, nggih, diketak garwane. Kanjeng Nabi jawab, "Ana zaujuka Muhammad bin Abdillah." Aku garwamu Muhammad bin Abdillah. Langsung Aisyah melompat ke tempat tidur, buka lawang, yang keluar dari mulutnya Rasulullah dan Aisyah podo afwan pomo basa mriki. Aisyah ngapunten Kanjeng Nabi, kula pun getak jenengan. Jawabe Kanjeng Nabi, ora Aisyah, aku sing salah lek ku mulih telat. Mboten Kanjeng Nabi kula sing lepat, aku Aisyah, kula Kanjeng Nabi, aku Aisyah, kula Kanjeng Nabi, aku Aisyah, kula Kanjeng Nabi, kula Aisyah. Dadi wong loro niku engkel-engkelan, padu perkara engkel-engkelan salah. Lek wong bakung bojone padu engkel-engkelan apa? Engkel-engkelan apa? Bener. Kanjeng Nabi orang Aisyah, aku sing luput, iki sampean tak gawakne hadiah. Napa hadiahe? Napa hadiahe? Diwai watu kok bojone Aisyah mung pripun? Alhamdulillah ya ala kulli hal. Jeng Nabi baru kali ini kula omah-omah karo panjenengan seprono seprene entuk hadiah sing istimewa. Napa? Napa? Jawaban sing kompak napa? Watu. Alhamdulillah Jeng Nabi. Niki pomo panjenengan bojone sampan mulih bengi sampan tas turu dibuka kon ngakne lawang, basa mulih diwehi hadiah kresek jerone tugelan batakung. Kira-kira muni piye sampean, Bu? Muni piye, Bu? Ora muni piye-piye mek dibandemne jarene. Niku muni ngoten Aisyah, alhamdulillah ala kulli hal. Mugi-mugi Jeng Nabi watu niki dadi prasasti bukti cintane sampeyan kepada saya Jeng Nabi. Kelak ketika sampeyan panjenengan dan saya sudah di dalam bumi, artinya sudah dikubur karena kita mati, semoga batu ini masih tetap di atas bumi. Nah, tenan niku Kanjeng Nabi sedo, Aisyah sedo, Kanjeng Nabi dimakamkan, Aisyah dimakamkan. Watu niku masih di atas bumi. Sekarang disimpan di Museum Topkapi Istanbul, Turki. Sampai umroh 16 hari, melok Al-Hur, melok Mbah Yai Tawil, engko dijak mampir neng gone Turki Istanbul delok watu. Lha wong nggih pun ngangen-ngangen buka polsek. Engko kok mulih kok kene kok enggak digawani apa-apa nggih hadiah, ya tak gawakne batakung nang bojoku. Bojoku pinter rak digawakne doane watu siji ngoten lek muni alhamdulillah sakniki tasik setunggal mugi-mugi benjing dugi malih 3 rit. Sampeyan kok ya ngoten Bu nggih. Bapak-bapak mengke leleke niku napa kotake niku utawa rasake mboten enten isine mengke lek wangsul diseni napa watu. Terus wahne bojone kira-kira karo bojone diomongi pripun? Boten ditampa mekor dibandemne. Para bapak, para ibu ingkang kula hormati, sakbadane kawula saha panjenengan mengikuti Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muga-muga seneng membaca sholawat, mengikuti tindak lampahi Kanjeng Nabi yang pada akhirnya kula saha panjenengan benjing pikantuk syafaatipun fi yaumil qiyamah. Allahumma amin. Pun ngaos para bapak para ibu padha karo dahar. Lek dahar niku memberi makan kepada jasmani, lek ngaji memberi makan kepada rohani. Sampean luwe cepaki sekul setengah piring, satene 10 sunduk, enak napa mboten? Enak napa mboten?
enak. Sego enak, sate enak, tapi lek kliwat batas dadi ora enak. Sampean cepaki sego telung wakul, satene satu sunduk, guline telung manci, mau entekne dhewe enak napa mbesesek? Enak napa mbesesek? Besesek ngaji nggih ngoten lek sak jam enak, tapi lek kunjuh karo tengah jam nu dadi besesek. Mumpung durung besesek, muga-muga barokah. Muga-muga manfaat. Muga-muga entuk syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdi lana biha jami'al hajat wa taqdi lana biha jami'al hajat wa taqdi lana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at wa tarfa'una biha 'indaka a'la darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma ya Allah, ij'alna wa auladana wa dzurriyyatana wa talamidana wa ahla qaryatana hada qaryati tapan bakung udana ya Allah, ij'alna wa ahla wa iyahum min ahlil ilmi wa ahlil khair wa ahlil Qur'an wal ahadits wal ulama wa ahli sunnati wal jamaah wa la taj'alna wa iyahum min ahli su'i wa ghairi wa fitnah wa dhalalati rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Fadlahu al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Para bapak, para ibu ingkang kula hormati, mekaten ingkang saged karaturaken wonten sarusikune tembung, wonten kasare ucap nyuwun pangapunten. Ngaten nggih? Ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.